sing bayar sing ngowehi mangan aku iki ndaraku kala Trembuku ya munggahe bapake sing darani Kala Kambono. Wis tetep tak tutne. Hasil syukur oga togok ora rugi. Sikro kang bala tumingal acancut samya ngedali ler tatitwi leteng kodo Ong Tete Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku Kisana aja medhang krang kaya pinayungan kowe sapa nyimpango dalane tak nggo liwat iya ete Diyu kowe wong saka Gendile aja kok nganggo tembung sing tanpa susila pantes yen to wujudmu diyu utawa buta wah mangko dhisik Kisana mburi saka negara Pringgondani putraning Kanjeng Rama Yaksendra Kambono ya iki Raden Kala Trembuku kowe sapa wah yen kon takon karo aku gegeduking negara Mandaraka aku tumenggung Mandraketu arep menyang ndi kon Trembuku goleki ipenku Ni Dewi Retnawati sekaring gedaton ing negara Medang Kamulyan sumreng abang merdanes pakune Rasudala Murup mangkrah mangsasra jaja pangya wabah wingo-wingo Trembuku aja ucap ngrasani calon garwaning bendaraku iku ngono calon garwaning bendaraku lho yen kaya ngono tak jaluk ya tak calon garwaning bendar kena njaluk tapi yen iso nglangkai tumenggung mandi ucapmu dhewe mati dening Trembuku kon ya wah ora ngajar gedemu isih kalah karo wong kaya aku ngayoni kasudiyane Trembuku kon
Pambangitan wis meh rina. Mung apa-apa niki. Sawengra sampun lara sungang suaraning Magersari. Suaraning Magersari. Tri Parwa Kondo. Tri wilangan telu Parwa perangan Kondo pocapan. Tan hanyarosaken kang ndawek tan kecunggah mengsah kala Kambana lan putrane nengena gantya kang winuwus ora kaya kang ana ing guwa dumung. Ora ketang wujud wisa utawa taksaka. Rena wengi tansah bingung bilung-lungan yen Sinandra prasasat kaya luwung.
pedhut ngampak-ampak tuwuh saka imbanging gunung iku ana guwa singgrung swasana peteng dedet lelimengan kaperbawan saka kayugung kang panggodhong hangrembuyung bareng mentiyung sak tembah ora ana soroting srengenge kang tibeng kisma sinten to ingkang mapan ing kono awatak brahmana ya watak pendhita ora ketan wujud taksaka sak pucang gedene wenang abebisik naga rangsang ora ketang wujud naga patut sinembah sembah sekaing manungsa lan satu kewan sinten to kang kaparing ayun mijil kampung bubut Karangkuwut ingkang menang kekasih Raden Gurda Kumara eca gene lenggah mengkeraken sekabat angka kalih ingkang awasta Antawanara waneh-waneh gegayuhane para cantrik manguyu janggan ulung untung ana sing kepengin ora tedas tapak paluning pandhe ana sing kepengin gayuh bojo nganti cacahe 29 ana sing kepengin sugih tanpa nyambut gawe kemurahane naga rangsang apa sak panjuluke cantrik manguyu jejanggan sarwa dituruti perkara dosa neraka sing nyandang kang lakoni dangu mboten paring dawuh tumbahan dawuh mangkono sabdane naga rangsang yana menenang menoning sang mahawiku naga rangsang adowa Pandan rangkang sumendhe watu ning karang gelung lokar tipeng jojo glungeng mangkara tuna glungeng sinepit orang cekak ngarep yana landung buri tandha wedi wirang wani mati andepani Ibu Pertiwi
supaya yet maning swarga sejati. Hong wilaheng mangawi gena astu nama sidang siswaku wong bagus-bagus ya ora ketang blegermu rupa Garuda nanging penemumu aku ora samar ngungkuli menungsa sing mburi ya ngono wujudmu rewanda blegermu bedes ning pakartimu pakarti ngungkuli manusa apa perlune kon handangkan ana ing kene sing kok purih apa guwa dumung ora ana Mas Picis Rajabrana apa gak getun ngauripmu mapan ana ing guwa dumung kene milantana milantani lumeres ya namung ing rata wesi bulosani Gajah Sewu pangriting yana kuda penemban ndadosaken kawuningan kula boten mawas janma menapa taksaka turangga menapa dwirada menapa Garuda ning ingkang kula upadi menika pakartinipun Sang Adi Panembahan Nagarangsang menika wujudipun wisa utawi ula nanging pemanggihipun ngungkuri dewa ing kahyangan Panembahan wontenipun kula dedakan wonten ing guwa dumung mriki inggih labet anggen kula kepengin ngasu kawruh kasampurnaning dumadi. Oh iya iya. Gurudha Kumara wujudmu wujud Garuda nanging luhur gegayohanmu. Iya iya iya. Durung titimangsane tak wejang kawruh sangkan paraning dumadi. Titenonon-tenonon besok lairing ulan sura yen ana dina purnama tanggal 15 neptune dina 15 ya ing kono bakal tak paringi wejangan kawruh kasampurnan praptane Nalendra saking negari Pringgondani kang asma Yudha Kalakresna. Kiri-kiri geng nyandana lir prabata siwi abang yana kawelagar wong wilahing sekaring bawana langgeng durung paripurna nggon kuwawan rembug karo para siswa cantik manguyu jejangganku ana buta sakembaran he keparenga Nilakrama buta buta saka ngendi apa buta alasan apa buta negara Bong Titi Kala Ludra Manik Raja Dewaku Penembahan apa kowe sing diarani Begawan Nagarangsang
ya ora nganggo luput buta. Tepungna naga rangsang, aku iki Atma Jendra ing negara Pringgondani. Putraning Kanjeng Rama Kala Rambana, yen sudi mastani aku Kala Trembuku. Kala Trembuku saka negara Pringgo. Bener. Lah sing mburi iku sapa? Dadi karo hamu penemban, aku dudu buta alasan, nanging aku iki buta negara penemban. Putraning Sang Nitya Kala Kresna, yen sudi mestane aku Ditya Kresna Pujangga. Tresna Pujangga. Naga rangsang, aku putuh takon. Aku mburu-buron lalon enteke pamburuku dumunung ana ing kene. Apa nyata sekaring kedaton sing ilang saka sasana negara Medang Kamulan mapane ana ing kene. Ngaku naga rangsang, apa buron laronku ana ing kene? Wong melahing. Umpama aku mukir dosa apa sing bakal tak sandang. Trembuku apa dening Kresna Pujangga. Pancen iki anak angkatku kaya mengkono. Ya amarga minangkani anakku wedok kepengin duwe dulur sekaring kedaton ing negara Medang Kamulan. Tak jaluk naga rangsang, yen ora oleh tak jaluk tak obrak-abrik padepokanmu. Kurang ajar, metu njaba tak rangsang pedhot jalinganmu parat kono. Wah, sapa iki? Aku siswane Kanjeng Rama naga rangsang. Wah, tak tandingi yudamu kon ya. Sapa kowe aja mati tanparan. Antawanara sekabating Kanjeng Rama Begawan naga rangsang. Tak jaluk Retnawati tampanana dugangku.
Aus. Aduh, mau mati aku. Wah, ora kecunggah musuh karo Antawanara wong kaya aku. Wah, Antawanara. Aja mribu bocah Pringgondani. Iki lho, wong Ndarawati Prawa. Anak ratu ing Ndarawati Prawa, Kresna pujangga wong kaya aku. Aja Antawanara. Ndi Kurdawanara, ayanana wong kaya aku. Kini Panodawah negari Pringgondani. Ejek. Sae digawe gelut gong iki kok. Ya pantes. Katoke buta lemu ngono kan karemu. Lah musuhe kok sapa? Ya nek gak salah iku sekabat tenaga rangsang jenenge Kurda Kumara karo Antawanara man karemu. Oh, ngono ta, Gok. Ah jelas iki sekarang kedaton induk kene man karemu. Lho, nek ngono darahmu ayo disuwanno menyang Dempok Gua Dumung to Le. Ah monggo-monggo man karemu, monggo. Belah ing sekaring bawana langgeng ndak wawas nganggo mata batin kaya Hatmajendra negara Mandaraka putraning Sang Prabu Mandradipa kaya Raden Mandrapati ya Mandrakeswara. Gong kula kok sithik peningali ya, Gong. Lho piye? Mulane aja ngenyek ula man karema. Ya kadang-kadang ratu lho ganteng bagus. Isih kalah sekti karo ula man karema. Pergo apa? Ya saka
genture tapane lha niku. Oh, ngono ta, Gong. Nuwun. Penemban. Mboten ngangge lepat menika dempok pundi Penemban? Wong wilahing iki Kang Hasan dempok Guwa Dumung. Jeneng ulun iki Begawan Naga Rangsang. Aku wis ngerti sing kok upadi iki sekaring kedaton negara Medang Kamulan ni Dewi Retnawati. Sing tak arep-arep rina wengi wong kaya kon. Ya, aku legawa kok boyong menyang negara Mandaraka. Mandrawati sing mentas tak cidra saka Medang Kamulan ki. Nanging aku duwe penjaluk Mandrawati. Sekaring kedaton sing tak cidra saka negara Medang Kamulan tak legawakno boyongen menyang negara Medang Kamulan. Ning aku nyuwun pitulungan. Sampurnakno wong kaya aku. Asal usulku kuwi Dewa Rangsang. Nanging aku kebendu kesiku kelawan ratuning Nawa Sekalir. Coba aku sabdon supaya pulih nyang asal mula-mulaku. Oh iya, kurangane apa Mandrawati? Naga Rangsang kine jepna ilang sipating wisa babar sejatining dewa wangsul ing Jonggiri Kailasa. Retnawati, ayo. Tak sowan wong tuamu Retnawati. Puneki sawong ira sampun keloro. Praptane Mandrawati lan sekaring gedaton ni Dewi Retnawati. Anakku Retnawati kaya rina kaya wengi nggonku ngayon-ayon tegese arep-arep tekanmu nini. Raden keparenganila krama nanging ngecakno tembung basa ngoko Raden. Raden iki wong saka kendi? Gak nyono gak nglegewa bisa ngundurna anakku si Dewi Retnawati ingkang ilang tanpa karana. Kamula nuwun inggih sinuwun. Awon tanpa rupi kula menika putra ing negari Mandaraka. Atmajanipun Rama Prabu Mandradipa. Kula ingkang kakasini Raden Mandrawati sinuwun. Dadosaken kamuningan sowan kula mugi ndadosaken bingahing manahipun ingkang sinuwun
putra dalem nggih putra paduka sampun kula konduraken dhateng negari Medang Kamolan prajanji sarta kondanging Pasanggiri sinten ingkang saged ngonduraken Ni Dewi Retnawati badhe kapungut jarwa. Lho, iki calon mantuku biyen iki. Kawula nuwun nggih mboten ngangge lepat. Lah mula gedhong ana kuncen ana yen pancen Retnawati jodhone Mandrapati tetep dadi wah mboten nun kula mboten trima. Kula sing methokaken Ni Dewi Retnawati, kula sing manggihaken Retnawati. Berkenyong aja rebutan wong wedok lho ya. Ayo manuta karo apa panggreh ulun Bathara Narada lho ngono. Bukulun kados kejawaan tirta ingkang mambet madu rawuh paduka badhe mranata babakan menapa kala trembuku apa dene kala Kresna Bojongga ora perlu rebutan ya kon niku menang-menangmu dhewe ya janjine piye ya pasanggire piye ya sayunggarane sing sapa bisa ngundurna Retnawati menyang negara Medang Kamolan yaiku jodhone si Retnawati. Lah sing bisa ngundurna iku Mandrapati. Lah ngono. Kon lampuk trima nemokno ya. Ning kula lak nemokno, kula lak manggihaken wis ora perlu rewel, gak perlu lewer. Mandrapati nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh. Kon lak duwe dulur to? Adik Mandrarini iki engko paringna karo si Kresna Bojongga ya. Dene putrane Naga Rangsang ya. Ni Dewi Retnaningsih mengko tak jodhokne karo putra Pringgondani. Lah aja rebutan ya. Wah, menawi mekaten kula piye, Cok? Aku ya wis trima. Ora dijodhokno karo Retnawati. Aku dijodhokno karo si Mandrarini. Aku ya dijodhokno karo si Retnaningsih kaya mula. Yen kaya mengkono, Ngger, iki perlu ya, perlu. Wong iku nek rukun agawe santosa, nek cerah agawe bubrah ya. Rene kabeh wis padha jodoh temu jodoh telu ning atunggal wis padha temu jodoh ning dhewe-dhewe. Mung bae ya Mandrapati, kawula nuwun nggih. Besok aku meling. Kon yen wis peputra ya, jodohan karo Ni Dewi Retnawati, besok anakmu yen wedok sakbraine lehmu maringi nama, dene yen lae lanang paringana jeneng Raden Narasoma. Lah ngono ya. Meyo besok anakmu jumeneng ana ing negara Mandaraka, sumilih keprabon pernah putu apa buyut saka Sang Prabu Mandatipa, besok jumenengna ratu nek jumeneng ana Mandaraka paringana jejuluk Prabu Salyapati. Lah ngono. Lah menika lak ngrumini jangka. Ora, jangka sing wis jangkep, sing jinangkung tetep jumangkah ya Mandrapati. Kawula nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh. Wis paripurnaning lelakonmu, ayo padha nembang tengara hayak pamungkas. Pamungkase atur siaran kaloku.